Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Wal hurriyatus siyasiyah. Wal hurriyatu tay merdeka. Asiyasiyati kang bangsa politik, saiki politik cara Jawane. Politik cara apa sakjane? Dudu cara Jawa. Saiki ana maneh merdeka di bidang politik. Apa ta sing diarani politik iku antakuna yaiku yen to ana al ummatu sapa bangsa ya umat ya bangsa iki bangsa Indonesia iki umat ya cara Jawa ya ana iku mustaqillatan istiqlalan taman makna asli ya. Iku merdeka nek cara bahasa saiki. Bahasa kuno biyen bebas mustaqilah yo. Merdeka atau bebas istiqlalan klan merdeka atau bebas taman kang sempurna. Wis dadi bangsa kaya sampean kabeh ngene iki. Gak oleh kau dijajah kau biar dijajah Londo, kurang ajar Londo, jajah Indonesia pirang-pirang tahun. Jadi Indonesia itu kudu bebas, merdeka, dengan merdeka segala-galanya. Ya kau negara Indonesia ini bebas. Bahkan sampai no Indonesia melok agama Islam monggo, nek kepengen mlebu swarga. Agama Kristen ya monggo. Agama Hindu ya monggo. Tapi diangen-angen sing dawa menungso. Agama kenoto sampean kang wis slamet milyatan taun akhirat. Aja pokoke ana maneh. Ikulah gampangane. Dadi Indonesia ke merdeka, bebas, gak terikat. Terikat macam-macam sampai opo-opone merdeka. Bikul disaknin klan sekabeng kelakuan-kelakuan atau penggawean-penggawean ya kenek min syu'unia so piro-piro kelakuan-kelakuane umat. Kenek ugo penggawean-penggawean sungguh penggawean-penggaweane umat. Nah Indonesia ini mergawe tani monggo. Apa miyang ya monggo dagang monggo dadi pegawai negeri oleh bahkan sekolah no SMP oleh no aliyah oleh no mu'alimin oleh kurang piye ta SMK ini jurusan pertanian monggo perikanan monggo jurusan-jurusan sakarpe no Indonesia ki bebas no pondok sunat bebas iku arane hurriyah asiasiyah. Merdeka di bidang urusan pendidikan. Urusan politik diteni sing bocah anyar-anyar sing durung iso maknani alon-alon ya ditulisi bila perlu nggo kertas maneh. Nggo buku ditulisi Latin gak apa-apa. Nggo dipelajari alon-alon sampe iso maknani kitab. Pokoke sampean kajek ape wajib iso maknani kitab. Dosa nek iso maknani kitab. Kitab Quran hati bahasa Arab ya sama kudu maknani dirubah dadi cara Jawa. Ko sampean wong Jawa. Ko dibahasakno Indonesia monggo, dibahasakno Inggris monggo. Tapi maknani kitab wajib iso. Awas ketika iso maknani kitab kualat. Iku mau mergo Quran hati bahasa Arab. Kudu iso ngerteni dadi bahasa Jawa alon-alon sampai iso dititeni yo sitok-sitok aja sampai dilarok dilirwakno.
ghoiro muqayyadin bisalah sili umatin ghoiriha. Ghoiro muqayyadin ora terikat, bahasa Indonesia saja. Kawas cara jone apa mbah sak karepe ora terikat. Bisalah sili umatin kelawan asale silsilah maknane rantai ya. Tapi gak rantai ah. Kelawan undang-undange bangsa, umat bangsa lho. Undang-undange bangsa kaya sak liyane umat. Umat sing arep. Dadi ora terikat undang-undange nganut Malaysia, nganut India gak, Indonesia bebas. Undang-undange sing nonton DPR. Sing nyoblos DPR ku sampean kabeh iki, kadean wong Indonesia sampean tak elingno bolak-balik lho. Nek milih DPR aja sing ngemahi dhuwit, nek ngemahi dhuwit aja dipilih, iku tandane wong beling. Ayo DPR sing dipilih wong sing tata kramane apik iso nata. Wong gak ana Indonesia iki sing iso nata gak dipilih, kok gak ngemahi dhuwit. Sing beling-beling dipilih kok ngemahi dhuwit, ayo kare gak ngaku. Jadi ini yang ini kimbulet, gak karu-karuan penyakit ada di mana-mana. Jakarta bingung, ya. Presiden tak delok nok TV bingung. Saking akeh penyakit nok Jakarta penyakit corona. Faya allati tadau anzimataha allati tulaimu mizajaha. Itu tugas sampean. Faya utawi sia-sia. Politik pietaja, politik khuratus sia-sia. Bahwa itu khuryatu sia-sia itu loh ya. Iku alati undang-undang. Alati maknanya macam-macam loh. Undang-undang tanda ukang noto apa alati. Tanda ukang noto apa alati apa undang-undang. Andi mata ing makna asli cik roh. Jundrunge ini ya. Jundrunge umat. Andi mata ing jundringe umat. Apa tacah? Lho. Politik pen apa gampangane nata, yaiku ditata kaya apa supaya bangsa Indonesia iso jundrung, iso rapi. Nek politike pondok, pondok ditata kaya apa ya pondok cek iso dadi sukses kabeh oleh ijazah negeri, iso ngaji. Iku namanya politik. Tapi di bidang pendidikan niki alati tulaimu mizaja alati kang tulaimu kang nyocoki tulaimu kang nyocoki apa sia-sia khuratu sia-sia khuryatu sia-sia rujuk mengarep kabeh yo nyocoki mizaja ing mizaja ing apa makna mur sing penak kemampuan-kemampuane umat ngono kaya miza menawa campur ya kemampuan-kemampuane umat iki sampean kabeh lho sampean kabeh mondok nok Sunan Derajat lho kudu sekolah nok jurusan sing sampean cocok. Pengen jadi polisi nok SMP negeri, pengen jadi kiai nok mu'alimin, pengen iso nata agama nok sanawiyah. Dadi nok kene iku sampean kudu sekolah sing sesuai dengan kemampuan sampean. Lah sing roh sampean, sing roh bapakne mbokne nyocokno anakku tak sekolah nok Pondok Sunan Derajat nok mu'alimin bae. Kaya kene, kene biyen jurusan mu'alimin ya, iso mulang ngaji. Iso dadi menteri kok gelem ngono biyen, tau ditantang Pak Harto, tapi diadakno menteri aku moh. Wes, iku namanya politik, politik kudu untuk sukses lho. Politik sampean ana sekolah ana SMP, ana sanawiyah, ana mu'alimin, ana SMK, SMKB jurusane gak karuan. Watum dil uhud ma'aman sya'at minal umam. Watum di
lan bisa makna Indonesia piye bisa ngleksanakno apa khuratus sia-sia rujuk empat padha ya apa sia-siamu khuratus sia-sia bisa ngleksanakno bisa nata kene al-uhud ing tatanan-tatanan maknane janji ya kene tatanan-tatanan ma'aman sartane wong ma'aman satane wong saat kang karep apa khurratu khurriyatu sia-sia mau saat kang karep apa sia-sia ndur mau minal umami sanga pira-pira bangsa-bangsa ya sampean kudu iso nata awas iki lho sama sekolah nok pondok Sunan Derajat iki supaya bisa cek semanfaati kanggo umate kanggo bangsane sekolah no apa. Iki nek Indonesia ya ngono ya. Piye bisane Indonesia rakyate ditata. Rakyat Lamongan gak padha lho mbek rakyat Bojonegoro. Rakyat Lamongan kidul gak padha mbek rakyat Lamongan lor. Lamongan lor ditata ndolek iwak nang segara. Lamongan kidul ditonton nandur jagung, nandur pari. Bojonegoro ditandur nandur, ditonton nandur mbahku. Lah gak podo ta? Lho kok gak podo? Iya, dadi bantuane negara ring Bojonegoro pupuk kanggo nandur mbahku. Lamongan Kidul pupuk kanggo nandur jagung. Lamongan Lor pupuk apa? Ya yang ndolek iwak. Ya ditoto piye bisane dibantu carane ndolek iwak cek akeh oleh iwak pirang piye iku baru nata ngene ya. Lah itu tugas sampean besok iku. Hati-hati temenan. Tapi tugas sampean sing paling abot apa? Sampe kudu nata piye bisane wong desa samlebu swarga kabeh. Sampean sing nata. Lah wedo-wedo titeni temenan piye bisane rakyat sampean nok sak desa mlebu swarga kabeh sampean sing nata. Piye bisane rakyat sampeyan pinter ngaji sampeyan sing nata. Piye bisane besok rakyat sampeyan lho diparingi iso sukses akhirate sampeyan sing nata. Donya dicita-cita Pak Inggi jaro. Pak Camat, Pak Bupati, tapi akhirat sampeyan sing nata. Iku lah maksudnya begitulah ceritanya mau. Wa tubdzil al-wus'a litam syidil a'mal aziro'iyah wal ikhtas al-iktisotiyah watubzil al-wus'a watubzil lan bantu bantu apa sia-sia khurotu sia-sia al-wus'a ing kajembaran-kajembaran besok nek sama nek noto politik kudu bantu piye bisane kabeh iso jembar sukses litan syitil akmal litan syitil akmal krono ngleksanakno tansyid krono ngleksanakno al akmal penggawean-penggawean al akmal penggawean-penggawean az-ziro'iyah bangsa pertanian Az-ziro'iyah bangsa pertanian, bangsa nandur. Wal iktisodiyah, sakjane iku maknane meh padha ya. Zar'un mak nandur. Nek diwalik tambah penak. Az-ziro'iyah pertanian, wal iktisodiyah lan piye sing penake sakjane kualike mau kok gak ngono-ngono. Kadung kok kadung kualik gak apa. Zaroa maknane nandur. Kosota maknane tujuan. Terus kadung sing arep dimaknani apa? Pertanian ya. Wal iktisodialan masuk kepanenan gak pantes sing. Sing pantes apa? Bahasa Indonesia panen nih apa? Ayo, gak iso. Nandur pari panen, bahasa Indonesia apa cah?
Wis tuwa wis lali aku. Ayo sapa sing iso? Panen iki cara Indonesia apa? Nah iku lho. Wal iktisadiyah lan panen ya kepanenan kene panen ya kene cara Jawa ne. Pibisane nandur cek iso panen ja. Lha iku kita kudu dimerdekakno dibebasno. Piye bisane masyarakat lho iso bebas carane nandur, penggawean-penggawean, urusan nandur, urusan panen sak piturute. Bahkan wadau rusina ati lan bangun pira-pira bangunan-bangunan daur makna mubeng ya. Bangun bangunan-bangunan. Kepengin bangun apa omah tingkat loro monggo. Iku bebas. Tingkat siji monggo, Indonesia iku bebas. Gak usah kok harus omah tingkat telu gak usah. Bangun omah sak karepe madhep ngetan, madhep ngulon ya monggo modele sak karepe. Iku arane bebas dalam masalah sia-sia. Alwatoniah kang bangsa negara. Alwatan bangsa pemerintahan bangsa negara ya kena. Arane nek Jawa ya bangunane modele ngono, nek India ngono. Sing pantes bangunane model kaya wong Jawa, model kaya wong Madura. Ku bebas perkara, tapi gak padha. Iku arane bebas mbangun omah, bebas mergawe, bebas nandur iki arane hurriyatus sia-sia di bidang. Wala tatimulan ora sempurna. Ora sempurna bahadil hurriyah ikilah kemerdekaan. Pokoknya Indonesia harus dimerdekakno, dibebasno mengenai masalah yaitu sia-sia masalah urusan noto. Masalah politik sak piturune. Ila bitafbiti arkanil hurriyat ila kejobo. Ila kejobo bitafbiti lantaran netepno. Netep to noto ya. Bitafbiti lantaran netepno. Uto noto ya kene arkanil hurriyat. Arkanil hurriyat piro-piro cagak-cagak ini makna murad ya kemerdekaan cagak-cagak kemerdekaan asalas kang telu wingi diceritakno merdeka iku kudu ana dibebasno telung perkara tiga-tigane kudu dilakoni. Ning kepengin urusan-urusan politik nang negara iki iso sempurna. Aja dilarang ngene, dilarang ngono, aja. Fa illam takun lamun ora ana. Al ummatu sapa umat, sapa bangsa. Lah nek kapan rakyat uga iku kadzalika. Iku kadzalika kaya mengkono-mengkono. Mengkono-mengkono cegah ado-ado ya hurriyatus salah sih fa ilam takun lamun ora ana sapa al ummatu rakyat ya kene iku kadzalika kaya mengkono hurriyatus salah nek rakyat Indonesia gak dibebasno gak merdeka di bidang urusan-urusan mergawe di bidang urusan-urusan agamone bahkan di bidang urusan-urusan kana mongko ana apa sairuha nahwat taroki badian apa kemajuane napa ya lumakune kemajuane umat apa sairuha kemajuane umat kemajuan nahwat taroki ana ara-arae nahwat taroki ono arah-arai badian
Yuk sajane maknane podo sayura. Peningkatan-peningkatan nah wataroki arah peningkatan-peningkatan bahasa Indonesia cara juga iso. Badi aniku lambat. Badi aniku lambat. Wah, lane kapan no Indonesia kene gak dibebas no urusan kemerdekaan di bidang urusan ekonomi, urusan agama indak bisa naik. Gak ono kemajuan. Apa menok pondok gak dibebas no sekolah SMP monggo, sanawiyah monggo, mualimin monggo, SMK monggo. Ya ndak ada kemajuan. Pondok Sunan Derajat maju mengko dibebas no. Contohnya akeh le pondok saiki gak oleh sekolah kecoba diniat tok se ono lo. Ayo no kidul kidul gue nake pondok me oleh diniat tok. Ya ndak ada kemajuan. Pondok Sunan Derajat maju mengko sekolahnya bebas. Tapi dinia wajib ya. Senajan saya sekolah SMP, sekolah SMK wajib melok dinia. Dinia itu sekolah bagian noto agomo. Mari asar, mari isak, sak piduruti. Nah dieling-eling nek mari maghrib, utuh tengok-tengok wiritan. Tarekat wondok nek isa ditakokno cek suge duit besok. Nek sama gelem wiritan nek mari maghrib besok nek dadi wong. Di anak bojo bakal gampang sandang pangane. Nek mari maghrib ditoto wiritane. Iku tontonan Pondok Sunan Derajat bebas. Terusé aroki bahtian niku apa lambat yo, gak ana kemajuan. Alon lambat. Wala yudrik sak nadoli. Wala yudrik lan ora nemoni apa apa-apa gak ana rujuke apa sairuha apa lumakune mah sanad doli ing kedhi maknane murid piye iku gak ngono gak iso iku wala yudrik sanad doli ing tingkah kemajuan-kemajuan ngono bae cekak angel. Tak roba yo. Tingkah kemajuan gak maju-maju ja. Nek kapan lho nek Indonesia gak dibebasno macem-macem urusan-urusan politike iku mau. Nek iki sampe iso nek nata ya kudu ngono lho. Piye bisane sampe nata keluarga besok sampe kutisa nata. Ojo dipeksa tapi kaya apa ditata cek maju sedaya. Habis ganti as-sauratul adabiyah. Utawi sauratul adabiyah. Maknane saura macem-macem ya. Kene makna apa cah? Makna gampangane kemajuan di bidang tata krama. Makna kemajuan PC ini gak podo mbek wingi-wingi. Kemajuan di bidang tata krama. Tata krama iku gak iso ilang sampe miliatan tahun lho. Lho, kama tata krama kelakuane rohani. Tapi sing sampean pakani mendina iku urusane jasmani bolak-balik tak critakno yo. Menungso kumpulan makhluk do berloro, jasmani karo rohani. Jasmani gak usah diterangno, rohani iso dadi mulya mergo diulangi tata krama. Kelakuane rohani ku tata krama sing gak bakal iso ilang sampe miliatan taun. Kanjeng Nabi ditakoni sahabat-sahabate, Kanjeng Nabi sampean medhun ring alam donya tujuan sing nomor siji nopo? Jawabe Kanjeng Nabi, tujuanku medhun ring alam donya iki yaiku dandani tata krama. Ayo akeh cambling-bling khusus teko Surabaya wis akeh sing nek pil koplo mendem toak Tuban mendem Arak nek dipondokno waras-waras. Lho. Lah waras sing ngene ngarani dandani tata krama. Asare tata kramane nakal, pacaran bae saiki malah dadi wong ngaji kaya sampean ini iki. Iki kudu ana kemajuan di bidang dandani tata krama.
Al-umamu fi hali marodia al-izdimai takunu hajatua. Al-umamu utawi bongso atau rakyat ya umat umam. Tapi piro-piro bongso atau rakyat-rakyat ya kena bongso fi hali marodia dalam keadaan lorone umam. Akhir lo cah masyarakat bongso umat iku sing loro. Bukan loro jasmani nih, tapi loro rohani nih. Nakal termasuk loro rohani nih, ya kena pil koplo ya. Hujat larat gak kan kuadai akal hujat. Fi halima rodia loro ne umam al ijtimai. Takunu al ijtimai kang apa penae ijtimai. Fi hali marodi al istimai kang makna murad sing penak ngono merata kurang penak bangsa kumpulan gak usah masyarakat bahasa Indonesia piye al istimai kang merata merata di mana-mana jamak mana kumpul penyakite umat di bidang rohani sih merata di mana-mana khususnya gara-gara corona ini, sekolah pondok diperaik no kabe buyar penyakitan rohani takunikono apa hajat wa kebutuhane umam kebutuhane umat no nah ini bejat kabe kaya ngene iki kaya apa cah kaya nak Jakarta bingung presiden tak delok nak TV mergo corona bubrah kabeh gak ana sing sekolah lha ngene iki buta apa cah buta ila islahi ma maring bagusi kelakuan-kelakuan bagusi kelakuan-kelakuan fasata kang rusak apa ma fasata kang rusak apa mafia ing dalam umam umat ya rujuk hati-hati umat umamun umat padha wae nek kadung bujat gak karu-karuan tata kramane sijining bangsa wah butuh banget marang dandani minal akhlaki sangka tata krama al karimah kang mulya didandani cah tugas sampean besok dandani tata kramane bangsa Indonesia bujat gak karu-karuan sampean dandani piye bisane iso tata kramane bagus lah Indonesia butuhno dandani tata krama bujat cek dadi tata krama apik iku aksar al umamu iku aksarul akeh luwake min hajatil marid dimang kebutuhane wong loro dimang kebutuhane wong loro ila dawa imaring obat tapi rata-rata negara sing dipikirno wong loro awake loro nggih rumah sakit di mana-mana dibandani dimodali tapi kanggo ndandani rakyat Indonesia cek tata kramane apik gak patek kaurusan dan dandani tata krama apik iku nek arane pondok pesantren wis nek dandani jasmani nek nggone rumah sakit sampean didandani lho padha njero rumah sakit rohani supaya sama sing beling-beling cek iso dadi waras malah dadi wong apik kelakuane ya iki luwih dibutuhno lah untung no Indonesia yang di pondok-pondok sing tersebar di seluruh Indonesia upamane Indonesia gak ono pondok-pondok kaya Sunan Derajat ngene lah apa njaga no sopo sate wong kapir kaya ngene no RRT negara Cina, Rusia gak percaya Gusti Allah, gak percaya swarga, gak percaya neraka terus nek buangka apa dadi apa Rusia. Ayo Cina, kon mergawe jungkir wani gak karo niku lung sego sak piring gak ngetekno rong dina blopo.
kok buduh banget. Ayo tata kramane didandani. Lihat di sekolah TPQ, ibtidaiyah, sanawiyah sak piturute. Gawe pondok pesantren kaya Sunan Derajat ngene. Tadi luwih butuh nambani rohani timbang jasmani. Endi mau min hajatil marid ila dawa bimaradi insanin. Ya tapak hajatil marid ila dawa. Yamrod ya beo titik. Yamrod loro. Yamrod loro insanun sapa menungso. Ana wong loro. Fayajak ahlu ila tabibin. Fayajak ahluhu. Mongko nggawa nggawa, mongko nggawa sapa ahlu keluargane insan. Digoreng dicanggawa ila tabibin maring dokter. Contone saiki ana wong lara, kaya saiki rumah sakit gak kamot. Pondok sik kamot. Nah iku sampe boloku mati gara-gara gak nemu rumah sakit. Gumumet ndang Gresik, Tuban, Lamongan, Begape. Nek keluargane lara cah digore rumah sakit entek duit pirang-pirang gak apa-apa. Yasiku Nabi percaya sapa ahluhu percaya bihi kelawan tabib. Keluargane percaya mbek dokter mau. Wah, nek tak goreng dokter ngono waras penyakite keluargaku engko. Fayasifulahu minal adwiyah ma yarahu mufidan lahu. Fayasifu mongko nyeritakno sapa tabib, sapa dokter ya. Nyeritakno sapa dokter ya tabib lahu marang insanin. Yati rujuke lho. Barang gore rumah sakit ya diceritani Pak dokter, oh obate iki, obate iku, loro ning ngene, ke stroke, iki mah, iki liver, iki kanker, dokter sing ngomong. Minal adwiyah sanga pira-pira obat-obatan. Dokter sing ngomong. Ma ing obat ma ya. Yaro kang nyono sapa tabib. Ya roh kang nyono sapa tabib bu ing ma. Nyono mufidan ing maedai. Cara Arab ya maedai, faedai cara Arab. Cara jone migunani kene. Migunani kene maedai kene lahu maring insan. Contone ja nek ana keluarga sampean loro. Wo langsung keluarga sampean loro digowo mbek bolo-bolo nering rumah sakit diserahno pak dokter. Pak dokter ngomong, oh obate ngene ngono-ngono larange setengah mati entek duit pirang-pirang. Kaya apa? Lho gak peduli, kene tahu ya. Tahu apa lah kene cah, ring rumah sakit nok Surabaya, bojoku loro. Sekitar 10 tahun apa piro ya, 15 tahun yang lalu loro. Nok rumah sakit Surabaya. Asare nok rumah sakit Muhammadiyah Lamongan. Nok kono sak minggu entek duit 10 juta. Gak waras. Tak pindah ring Surabaya. Lah nok Surabaya kono tambah entek duit 70 juta, gak waras. Jaman iku ya. Lah kok gletek. Tak tukono pil nok Tuban. Lho, mek gak sampai regane 40.000, 50.000. Waras geres. Ayo rumah sakit Lamongan, Muhammadiyah, rumah sakit Surabaya kok sing larang dhewe iku. Iku durung liyane, entek duit pirang-pirang gak waras. Nah kok ngletek tukono pil Tuban. Waras geres iku biyen aku langsung dhewe. Ya ngene kabeh Gusti Allah sing gawe. Aku ngomong bukti ana. Gak gawe-gawe lho dadi kabeh ya ngono mau. Saiki cah rumah sakit gak kamot kabeh. Ya iku contone sampe mati boloku iku gara-gara rumah sakit beg kabeh. Iku mergo lara.
ana sing luwih nemen timbang lara apa goblok. Ayo nek sampean bodoh gak iso apa-apa. Bagaimana cek dadi wong sing pinter? Lho, ya kudu didokterno ring pondok. Pondok panggonane apa cah? Panggonane ngulangi sampean cek iso pinter agama oleh ijazah negara. Ku sementara iki sampean iku bodoh jare ana dawuh atamradulan lara al umat sapa umat. Maksudnya tamri ke loroi ke apa cah budu nuk ini jam'a'a hai sekabiani. Itulah gambangannya. Roto-roto rakyat Indonesia ki budu. Gak iso ngaji. Jadi wong sampe gak iso ngaji saya ki budu nih. Ono Cino Ringomaku toko Surabaya dua anak papat nakal kabeh. Sampai bapaknya Cina aku nangis nak ngarepku. Aku anak papat nakal kabeh. Umur walasan tahun. Anak sama goblok kok. Tak kono. Anak di pondok no kayak kak tadi bocah nakal. Pondok no tak anak iku. Masih si Cina oleh anak di pondok no. Cekak nakal. Lah kok ngombe arak. Ngombe pil gak karo anaknya papat. Cina. Omaya nak ngeri Surabaya pinggir wetan. Nah di pondok no kayak aman, juga ngombe gak karuan ngono ku. Sampai bapak ini bangkrut, mergo duit dicolongi anaknya papa tek gak karuan. Gitu ku minuman keras, tuku pil gak karuan. Iku no Surabaya. Sing salah sopo, bapak ini mbaknya goblok. Jajal anaknya di pondok no Sunan Derajat paling-paling go bungkusan, aman. Lan mondok kape gak kerasan loh, ayo. Kape lah gak kerasan mondok. Mondok kepaksaan. Nah dipaksa sampai tak ceritani gak tak kandani anakku ono tak pondok nono deh nanya nong gede tebu ireng mulai gak kerasa tak suding gak minggat dong tak paten gue mah gue kembali wes kandani bapak nih ini orang gak kerasa kau gepui sampai mati sopo gak kerasa ngacung awas sama nih diobat no canok pondok cek pinter oleh ijazah negeri iso ngaji tamrodul umat jamak sejamak sekabiani fala tajak ila tabibil istima liudahu amrodwa fala tajak mongko orang podo mek ngarep mau ya orang gowo kok gak enak cah fala tuljak ora den gowo sapa umat fala tuljak ora den gowo sapa umat ila tabibil istima maring tabib nok kene maknane apa? Aja dokter jaga enak marang kiai-kiai ngene apa ya, tabib kene. Kiai kan dokter rohani al istima kemasyarakatan utawa organisasi. Lah yo wong anake bodho nakal gak digowo ring kiai-kiai organisasi ge pondok pesantren. Tabib istima ing pondok pesantren yo kene. Topi Piljima termasuk kiai pondok pesantren sing paling penak ya. Kanggo apa ta liudawa supaya den obati liudawa supaya den obati apa amro dua penyakit-penyakit umat. Penyakit apa cah? Penyakit goblok. Sampean kabeh iki lho cah bodho-bodho tamrodul umat. Lho, nek kapan sampean gak dikirimno ring pondok pesantren kanggo cek pinter. Ya mari cah. Iku wayukhli soha bima asoba wayukhli lan nyelametaken. Wayukhli nyelametaken. Sopo tabib ing umat nyelametaken bima kelawan kenakalan-kenakalan maksudnya mayo kebodohan-kebodohan kene asoba kang neke apa maha ing umat. Lah sampean bodho cah ngaji gak iso. Dadakan gak dikirimno bapak samareng pondok pesantren cek iso pinter. Cek nakale lungo
Ya mari ya gak iso dadi wong pinter lho sampean niku. Lah kene apa ta kok bapak sawang gak gelem ngirimno anak-anake ring pondok pesantren cek pinter ngaji. Wa dzalika utahe mengkono-mengkono. Latal jakmu orang ngirimno ya. Rujuk rene ya latal jake. Wa dzalika utahe latal jak. Kene apa bapak sampean gak gelem ngirimno sampean ring pondok pesantren. Iku nasiun timbul cukul kena timbul kena di ahadil amri marang salah sisi ini perkara loro di ahadil amri ini marang salah sisi ini perkara loro ono rong perkara cah singgare bapak sama gak gelem mondok na anake padahal anake bodoh nakal pisan ke anake jino wingirane papat nakal kabeh salahe anak gak dipondok ngono jino jino bodoh jino Surabaya. Apa cah sebabe? Lah ya wong anake goblok nakal mbling kok gak apa arane gak dikirim ring pondok pesantren, gak di sekolah nono nggone sekolahan-sekolahan tata krama. Sebabe ana rong perkara. Imali jahliya ana karane orang ngertine di jahliya orang ngertine. Orang ngertine umat ya. Bidawa ya kan obate umat nah. Bapak sampean gak ngerti ya, nakal iso waras mergo dipondokno. Nakal iso waras di sekolah nono pondok, kelama Surabaya tambah nakal. Wis aku apal kabeh. Canom noman sak sampai umur 15 16 kelama Surabaya pacaran kabeh. Mergo bapak sampean gak ngerti. Obate nakal ana ndi? Obate nakal iku dipondokno. Dipaksono kene ati-ati nek ana keamanan lho. Arek melanggar aja nyalana dipecut gegere iku lho. Pokoke wajib jamaah lho. Subuh harus tangi. Gak tangi kena sel. Jamaah subuh, mari jamaah ngaji, ditoto kabeh rapi. Jam 6 mangan ngombe adus, jam 7 sekolah melok pemerintah. Jumat lho, gak ana prai. Nok pondok soalnya prai mani mani ja. Waktu sih sama gue nok pondok muda hilang mus pro tanpa gunung. Jadi Jumat nong pengajian gini ki. Bahkan olahraga bebas lo. Kepengen olahraga apa monggo. Ini kapan Jumat melok pencak silat monggo, melok tari tarian ya monggo, melok apa sak karpe. Bahkan sampai gending Jawa yang duwe. Sopo sing pinter ngendang monggo. Pinter nabogong monggo lo. Pinter ngitar ya monggo pondok iki bebas perkara ditata kabeh cek iso dadi wong. Wa imma annaha tadri minal alami ghairu anna la siqala wa imma annaha ana kalane wa imma ana kalane annaha sak temene umat tadriku ngerti sapa umat minal alami songko nek loro penyakit ya niki gak semane penyakit ta songko gangguan-gangguan wae ya so gangguan-gangguan ghoiro anna kecoba sak liyane umat iku lasi kota ora mantep lah kedua imat bima yuhi tubia bima kelawan kelakuan yuhi tubia minal atiba yuhi tu kang noto apa ma kanoto apa ma biha marang umat minal atibai songko makna murad ya songko minal atiba makna murad songko ulama-ulama ngerupa ya jadi dokter ulama dokter kiai kena ulama-ulama ya kena atiba cuma no dokter ulama
Tapi ono kalane bapak sama ini gak patek percaya ini. Ini anak enak kali sewaras mergo dipondok no diserah noring ulama-ulama. Nah gak patek ngandel. Anak nakal sekolah no Jakarta tambah nemen. Nakali gak karu-karuan. Dekos pisan omai nyewo ayo kono taman tek gak karu-karuan. Foto kali ono lulusan teko SMK kene. Saya mbokne nangis kapok lho kan ono. Mergo apa? Wis tak kandhane biyen. Mbok yo gak usah SMK kene. Mergo oleh danem tinggi di sekolah nono Jakarta. Di sekolah nono Jakarta go oleh sekolah gak bayar gitu. Diadaan anake nok kono. Kamare nyewa, kendaraane nyewa, mangane nyewa, tambah entek gak karo-karo. Bangkrut mbok ne nangis kapok ngono. Biyen pondok nok Sunan Derajat Bayo nok S1 nok kene iso ngaji. Ben iso melo aku diulangi tata krama, mangane murah gak nduwe dhuwit tak ingoni. Wis bangkrut kapok mbok ne, pakne gak wani marek ning aku. Biyen tak elingno. Lapota wong lulus nok SMK kene sing oleh danem apik. Kok di sekolah nono Jakarta pak keterima di ya keterima nih nono sekolah nono Jakarta kono sing jare gak bayar tapi nyorok ke pirang-pirang durung sing gak bayar itu main duit di 5 juta loh ditarik 5 juta ini gak nono gak kelebu sama yang tak tarik piro 5 juta yang geblak sampean loh iku lho wis saiki sampean tak ulangi wis nok pondok bae sampe oleh S2 lulusan pondok. Jora bidise sak durung oleh S3 lho, lanang-lanang rungokno cangkeme, rungokno kupinge. Wedok-wedok aja lagi dhisik sak durung oleh S2, nek wis lanang S3 baru kena rabi. Wedok S2 nok pondok sampe S2, S3-ne gak oleh izin. Tapi sik ana hubungan dengan perguruan tinggi, besok-besok ditoto sampe iso. Rungok kupinge. Ojo rabi disik sak durung oleh S3. Krungu. Wedok, ojo lagi disik sak durung oleh S2. Kalek wis lilih rabi ono wae. Sapa sing ngulangi? Sampe pinter cahyo besok ta. Tak toto. Sama noto negoro sing dijaga-jagakno sampean. Noto negoro iki. Watur silul ummatu kasira min amna iha ilama dari si tibbi watur silan ngirimaken soal ummatu umat ya menungso saman kabeh kasira ning akeh-akeh utawa akeh banget min amna ya song anak-anake umat ilama dari si tibi maring sekolah-sekolah kedokteran maring sekolah-sekolah kedokteran akeh banget saiki cak anak dikirim sekolah kedokteran tapi hati-hati lo sekolah kedokteran gak nyoroke bae ayo nek gak puluhan juta gak iso klebu lo aku sapal kabeh kok. Dadi nek kedokteran iku rata-rata sing ditampa iku sing bodho-bodho. Lah aku apal kok sing pinter gak ditampa mergo gak iso mbayar, bayare larang. Negara mbok iya. Nggih sekolah kedokteran sing gak usah mbayar kok ana Sunan Derajat bayar murah ngene lho. Supaya sing pinter-pinter ya iso dadi dokter. Nah nek bodho dadi dokter nyontek mati blai karuan. Ira dititani aini rutaca kaya nang negara Inggris Perancis ditoto temenan bakate bocah iku bakate apa pertanian sekolah bakate apa perikanan sekolah perikanan bapak kok dadi kiai nek kene gak jare kok duwike terus ngono katik main duit sekolah kesehatan main duit kabeh lho alasan macam-macam ndak bisa. Wes sebagian anak sekolah nok kedokteran, nok kene ge ape noto. Bolak balik ditarik be dokter kene gawe sekolah kedokteran, kudisi. Soalnya kene turun di rumah sakit sing sempurna, rumah sakit sing ebrek-ebreknya. Mantar si tipi, ndi mau.
ilama darsi tipi li liutibu ba'da ta'allumihim atsamaha supaya bisa ngobati no atubi supaya bisa ngobati sapa abna ya bisa ngobati so abna ya ba'da ta'allumihim sa'usi belajar abna ya asama empir apa awake umat kena apa tak anak sekolah orang kedokteran supaya anak ecik iso ngobati awake umat sing loro anak ecik sekolah orang kedokteran monggo tapi sayang yo sing sekolah kedokteran bayar larang gak popo oyoan gak karu-karuan sampai ditolak tapi wala tub is ora ngirimaken sapa umat ora ngirimaken sapa umat bi ahadin lawan salah siji mindhum sanga ambena iha eling-eling rujuke lawas keliru lho ape angel tapi mindhum sanga ambena iha illal qalil angin saiti tapi kena apa ini anak yang dikirim sekolah mu'alimin di pondok namanya angel banget sing oya-oyan bayar larang anak sekolah no kedokteran kedokteran ayo no Surabaya jurusan gak karuan tapi kena apa sing di pondok namanya saidi banget wong Surabaya ya taga padahal no pondok oleh ijazah negeri lho iso ngacung lamongan besok oyoan lho no sekolah negeri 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 aku apal kabelo SMP Negeri Lamongan SMA Negeri Lamongan sampai nolak gak karu-karuan wong Lamongan mbok yang anak di pondok no cek ngerti agomo bayarnya murah gak duit tak ingoni kenapa ya anak negeri-negeri no tuban ya anak ngono kulo aku apal kabelo aku apal kabel guru-guru negeriku kaya apa prakteknya nah kenapa gak dipondono ilal kolil kejopo saiti mes saiti banget yang dipondono sak kabupaten gak ono 5% sing 90% sekolah negeri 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 anadir kang longko ngerti longko cah longko bahasa Jawa lo arang angel anadir kang longko mesa iki sing dikirimno ilama dari sal akhla ilama dari sil akhlak mare sekolahan-sekolahan tata krama ya pondok pesantren. Mesa iki banget lho sing anake dipondokno dipondokno. Tapi kuwi pondok-pondok sampean tak elingno ae ditata kaya pondok Sunan Derajat. Melo ujian negara lan wajib belajar agama. Aja nganti nek pondok gak oleh ujian negara, mundak ketinggalan. Ujian negara kok potaca wong me alasan tok bae, tapi agama di nomor satu kan kaya ngaji ngene iki. Saake le pondok sing dilarang me ujian melok ujian negara, aja. Kene penasihat NU sak negara iku aku ya. Bagian misoi, bagian ngandani. Wal izitima lan karo saiki organisasi-organisasi ngono bae sik gak padha ya. Organisasi pendidikan lho. Organisasi-organisasi pendidikan. Liudawu ba'da tarbiyatim akhlaqoha. Liudawu supaya ngobati sapa abna iha. Supaya ngobati sapa abna iha ba'da tarbiyatim sa'use belajare abna iha anak-anake wae ba'da tarbiyatim akhlaqa ing tata kramane abna iha nah kanggo petaca sa'use anake wis lulus kok lulus SD ta di pondok no bae cek iso dandani tata kramane lulusan SD di pondokno mlebu no SMP mualimin malah diulangi jamaah jajal SD Tuban
lulusan dilepono na SMP negeri Tuban, gak ono jamaah subuh ya, gak ono ngaji cek lah gak ono jamaah maghrib, gak ono ngaji mariasar, iku nek sekolah no SMA negeri Tuban, apa mana Lamongan tambah nemen, Surabaya tambah kenemenan, tadi wong Tuban, wong Lamongan, Bojonegoro, ini anak lulus SD di pondok no bae. Nok pondok, kok diulang jamaah subuh, diulang ngaji oleh agomo, oleh donya. Wah, anak koyok, anak sekolah negeri, negeri tiga apa? Loh, nok pondok gurunya lebih pinter dibanding guru negeri aja. Soalnya apa? Pengangguran S2, S3 kenumpuk gak di penggawean. Jaluk ngulang nok pondok, tak pilih nok pondok gini. Ini gak enak, tak pecat. Kayaknya tak pecat sih, tak mana, gara-gara ngulangnya gak enak. Kene menangan cah nok pondok Sunan Dharma kok penguasa tunggal. Pondok liyane penguasane 5, 4, 3 kene aku tok ijen. Ku jaman bapakku buyar. Ku titani kabeh ku bocah-bocah. Wa ma dzalika. Ora ana apa dzalika mengkono-mengkono. Mengkono-mengkono ndi carujuk sing paling penak. Rujuk dhuwur ya. Ilal kolil kejobo saidik ilal kolil dalik ay ilal kolil kenapa temanya saidik banget sing mondok siake sekolah no negeri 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 no desa ni sebabnya gak ono maneh illa min fasadi nufus kejobo illa kejobo min fasadi nufus sebab rusak ing jiwa rusak ing nufus makno akal ya rusak ing pira-pira akali. Nafsu kadang makna nafsu kadang makna akal gara-gara akale iku lho sing gak sempurna. Lho anak kok di sekolah ana nang Jakarta. Ke sekolah SMA, la opo nok kono entek dhuwit pirang-pirang saune gak karuan, oleh danem-danem opo. Kejaba nek wong Jakarta, la wong dagang ana sekolah SMA negeri Jakarta kapok sampean anake pacare 5. Iku sebab jiwane rusak. Kama kila kaya dawuh-dawuh kila kang den dawuh napa ma. Akeh lho dawuh nok Quran hadis apa dawuh ulama iki pirang-pirang. Contone apa iki ngisor iki Qurane idza fasatal qalbu lan tam tanfa humau idzatun. Iki wajib apal sama niki lho. Awas kare gak apal. Ya fasadal qalbu lam tanfa humau idzatun. Ini kata-kata mutiara lho. Saartine wajib apal. Ya fasadan nalikane rusak al qalbu apa akale menungso. Qalbu pian akal ya. Nalikane rusak apa akale menungso wis nakal lam tanfa mongko ora migunani. Lam tanfa mongko ora migunani hu ing qalbu ing akal. Apa mau idoton pitutur-pitutur? Apa mau idoton pitutur-pitutur? Idza fasada nalikane rusak alkol bapak akale menungso lan tanpa mongko ora migunani hu ing akal ing kolbu apa mau idoton pitutur-pitutur? Maknane, artine ini akal samane bujat gak kena dikandani. Nah bujate akal mergo apa? Minuman keras arak toak sing paling pil koplo ae nek kebam pil koplo padhe akal iki rusak nek rusak wis gak kena dikandane mesti matine mati kafir kan sampean di pondok di pondokno mergo apa cah aku dikandani wong jak wong Surabaya lho sing ngomong polisi lae Pak Gopur kaya apa bocah-bocah SMP SMA nang Surabaya nek ana bal-balan iku grutu-grutu delok sedoyo kabeh dong nguntal pil koplo ayo ketika langsung ngomong polisi lirik aku onoy delok bal-balan nak jauh Surabaya lah kok iso nih dong nguntal pil nek kunal pil koplo ada akal bujat kita ini kudu apal iku idha fasatal kolbu lam tanfa humau idha tuan itu kata-kata mutiara ini akalnya menungsa bujat wis gak kena dikandani mondok gak kerasan melayu mulai mergo akale bujat. Contohnya kal ardi kaya bumi
Ila sambahot nalikane tandus apa ardo? Tandus bahasa Indonesia. Cara jawane apa? Gak kena ditanduri mati kabeh iki lho. Bumi apa iki ini? Tandus ini. Lam tanfa mongko ora migunani. Lam tanfa mongko ora migunani almatoru apa udan. Almatoru apa udan? Tanah nek tandus ya. Gak ono gunane udan ditanduri tetep mati tandure. Mengko tanahe tanah tandus. Tandus iku cara jawane apa lali aku. Tanah sing iso ditanduri kudu tanah sing subur, suwale subur arane tandus. Lho nek tanah subur ditanduri jagung, waduh ana udan lemu-lemu. Tanah tandus kaya ngarepe masjid nang tanduri jagung mati, masih ana udane deres tetep mati. Iku gek bumi ya. Nek tandus gak kena ditanduri, sampean ya ngono. Nek sampean akale wis bujat buyar gak kena dikandani. Dipondokno ya gak kerasa melayu, gak karuan. Faha jatul umat utai kebutuhane utai butuhing umat. Butuhe bangsa ya umat sampean kabeh iki ila atibail islima maring dokter-dokter masyarakat napa ya. Dokter-dokter masyarakat. Istima iki ca maksudnya bukan kok dokter-dokter jasmani, tapi masalah rohani. Dokter-dokter masyarakat, ay rohani ya, diteni. Kebutuhane umat ring kiai-kiai lho, gampangane ngono. Atiba istimewa ay kiai. Kebutuhane umat ring kiai-kiai sing iso ngandani tentang urusan agama iku aksar lu akeh. Min hajah tiatimbang kebutuhane umat. Tinimbang kebutuhane umat. Ilaman maring dokter-dokter. Yudawi kang nambani sapa man. Atsama ing pira-pira awake umat. Atsama ing pira-pira awake umat. Diteni kata-kata mutiara maneh lho. Kebutuhane rakyat Indonesia marang kiai-kiai sing iso nata atibaul ijtima. Iku luwih akeh timbang kebutuhane rakyat Indonesia marang dokter-dokter sing iso nambani penyakit jasmanine. Lah sapa carane dokter-dokter rohani sampean kabeh? Ngko kudu iso dandani piye bisane rohanine bangsa Indonesia iki cek waras, cek kelakuane apik, tata kramane apik. Tugas sampean kabeh. Iki luwih dibutuhno ya. Timbang dokter jasmani nyontek gegere, nyontek dengkule, nyontek niku. Dadi samane iki luwih dibutuhno lho oleh bangsa Indonesia timbang sekolah kedokteran nang Jakarta kono. Enang pinter yo ngaji sekolah nang pondok. Wis pinter besok kanggo nata bangsa Indonesia. Iki pengambilan toko kitab Ihya lagi sudah ditulis 1400 tahun yang lalu iki. Kene karek nata. Wis 1400 tahun yang lalu wis ana tulisan iki, Imam Ghazali sing cerita. Soale apa to cah li annal qada ala hayatil afrod ashal minal qada ala hayatil mutami. Li annal qada krana sak temene nata napa ya. Sak temene nata kondok maknane macam-macam lho. Ala hayatil afrod asal ing atase uriping. Ing atase uripe ijen-ijene menungso. Afrod ijen-ijene menungso. Nata ijen-ijene menungso sitok loro telu iku asal luwe gampang. Minal kodok tinimang noto. Noto ala hayatil mutame yang ngatasi uripe organisasi-organisasi. Mutame kumpulannya menungso. Cah, nek sama noto wong siji, wong loro ku gampang, sapa gak iso. Tapi sama tugasnya noto masyarakat lho besok. Ayo noto madrasah muridnya pirang-pirang, noto pondok muridnya pirang-pirang.
Ane noto bojone bae, anake sapa gak iso, kucing ya iso, ngeong-ngeong. Noto bojone, sing wedok noto bojo lanange. Lanang noto bojo wedok, tapi noto masyarakat angel lho. Sapa sampean? Piye bisane wong sak desa sampean iso dadi dadi wong mulya sampean sing noto. Apa maneh iso sak tingkatane sak Indonesia? Iso noto wong sak Indonesia cek dadi wong apik, kabeh kok abote setengah mati. Kene lumayan ben bengi iso ngandani kok diundang pengajian nang Tuban, Bojonegoro, Rembang, lho iso sak mangape cangkemku. Lah iso ngandani wong akeh. Wong Tuban tak kandane meneng ndi lho, ya Bojonegoro ya ngono. Ndi lho dirungokno kabeh nek tak kandane. Menange kene ndi radio, duwe televisi. Lho kaya apa radione kena dirungokno sak Indonesia. Televisine kena dirungokno sak Jawa. Sampeyan tak elingno awas lho, jelali. Wajib bapak sampeyan nok omah tuku radio muter ngaji amene iki. Ngaji esuk. Awas lho. Takono ya mae-mae sampeyan di radio ta awas lho iki politik pondok ya. Supaya sampeyan cek mlebu swarga kabeh ngrungokno ngaji sak mbok pak sampeyan. Wedok-wedok, takokno pake-pake sampeyan muter radione esuk ta iki sak Indonesia iso kabeh. Sampeyan Amerika dirubah dadi bahasa Inggris iki. Ngaji ku ya mene iki. Sak sotinge nak Amerika. Delok rono lah ya. Kok iso dirubah bahasa Inggris? Nok Malaysia desa-desa, nok Jakarta kabeh muter tiap-tiap hukuman Lamongan delok hukuman ngukum membeling maling-maling iku mesti diputer ngajiku. Ya mene sore lho. Iki dirungokno papa ku sampean dititeni, aku iki hati-hati, aku ngomong cara Jawa. Ono sing dirungokno bahasa Inggris. Wes, titeni kudu ndi radio lho. Takokno mbokne pakne gak ngotak sel karo onan. Cek diputer kanggo jihad berjuang no pondok, satu pondok tinggalane wali songo karek Sunan Derajat tok. Lah iki piye bisane iso dikenal liwat radio di mana-mana liwat sampean. Ngongkon bapak ibu nih, eh seru ngono, di sama ibu al umamu, tepak ya, la tanhat illa bitarkiyatil akhlak, al umamu tai piro-piro umat, piro-piro bangsa rakyat. Piro-piro umat iku latan hadu ora bisa latan hadu ora bisa maju napa ya gumrigah maju ora bisa maju sapa umat gak mungkin bangsa Indonesia iso maju Jawa iso maju ila bitarkiyatil akhlak kejaba lantaran nata tata krama kejaba lantaran nata tata krama alfadilah kang mulya. Gak mungkin ja wong Jawa iso majune gak tata kramane ditata. Tugas nata tata krama sampean sedaya. Tata krama iku kelakuane rohani ditata liwat ngaji kaya ngene iki dikandani sak piturute. Wasti salikul khuluqin fasidun min nufusia. Wasti salikul khuluqin fasidin min nufusia ila bitar kiatil akhlak pada wasti soli kuli hulukin lan nyirnakno sekabeng toto kromo umat iso maju lantaran nyirnakno sekabe toto kromo fasidin kang rusak nyirnakno kena cahaya berantas ya kena wasti soli kuli hulan berantas toto kromo fasidin kang olong minufusia songo piro-piro jiwaning jiwane umat ya umat songo piro jiwane umat umat iso maju cah siji lantaran toto kromo ne didandani lan toto kromo olo disirnakno termasuk minuman keras pil koplo mbujuan main judi kudu disingkirno. Wae lagi cah, gara-gara sekolah di praek no gak karu-karuan bingung negara iki. Bingung.
Ayo aku ndelok dhewe langsung lho nok TV-ne. Lah yo sekolah jejeran sik gak oleh. Bingung saiki nok Jakarta. Didelok rene ta Pak Presiden, nok pondok jejer-jejer sama syuting lebokno kono. Jejer gak ono sing loro kok. Winono dulurku mati yo perkorone paru-parune bujat wis pirang-pirang wulan loro. Pantes. Lho kena apa? Kok aneh-aneh baik, sekolah gak ada pepet-pepetan 2 meter, 2 meter, gak ada sekolah ini 2 meteran gak diwa sampai tau segoro kono. Itu sih ngulangi sopo wis setan dungo supaya cek korona nang lungo begitulah kasaran ini gampang ini mau digede-gede no genyota sampai sekolah gawa ini melebu sampai saya gawa ini melebu bingung karpe, no Jakarta saya aku nonton TV pas presiden no lah ya kaya apa didandani ta diteruse sama ilang kulukin fasiten min nufusia wa tahdhibi nidho iku ya apa wa tahdhibi nidhomi istimaiha wa tahdhibi nidhomi istimaiha Bitar kiatil ahlal rifadilah Noto wasti soli nyirakno Watahdi bini do mitiam ya Maknanya podo kabe saja Lan Tahdib Makna podo aja Lan noto Nidomi juntrungi istimak ya kumpulan yang umat organisasi ini umat ya kena ditoto juntruge organisasi ini umat itu piye carane si ape madrasah ditoto sampai pondok ditoto bahkan unik iso masyarakat dipoto wamata tama lan semongso-mongso sempurna semongso-mongso sempurna laha kedua umat apa zalika mengkono-mengkono noto apa ya maknanya akeh ya lah ini sama ini bisa noto kabeh no organisasi no desa ini madrasah langgare masjid ditoto hana moko enteng alaiha ing atasi umat Allah ya ing ngatasi umat apa kulo zalika kabeh mengkono-mengkono kelakuan wae rujuk kali kelakuan wae kabeh mengkono-mengkono kelakuan wae wah endeng kabeh nglakoni kabeh untuk kemajuane ditata rapi malah gampang kabeh dak minal iktisadiyah wal imroniyah songko ojek gak podo minal iktisadiyah wal imronia songko ekonomi lan bangunan-bangunan mana itu ekonomi baik saja gak gampang wal imrana bangunan-bangunan cek noto ekonomi nih noto bangunan nih malah gampang sedoyo oh gak no titik itu aja titik itu nanti gak no walayum kino wis gak mari ya wis wala yumkin ana ora mungkin ndolek titik gak petuk cah lan ora mungkin tanmiyatul akhlak apa noto ngono ya tata krama tata krama nama mundak makna murid we noto tata krama gak mungkin cah samriso iso noto tata kramane wong sak desa al-fadilah kang mulya illa bithawratil adabiyah lho ibape kaitan illa bithawratil adabiyah kejopo lantaran thawratul adabiyah bape ngarep mau ikilah maksih thawratul adabiyah ya podo bae maknane iku wow. Thawrah makna macam-macam no kene sing pantes maknane apa kemajuan ing tata krama ya kene Thawrah maknanya macam-macam kemajuan yang tata krama kejopo tata kramane ditata tapi gak mungkin iso cah ruwaidan ruwaidan cara saiki hale
alon-alon. Jarum pian nggal saiki, nggal saiki, alon-alon. Ya mulai sanawiyah, aliyah, S1, S2 lho alon-alon. Kelas 1, kelas 2, ruwaidan, ruwaidan itu maknanya alon-alon. Lho iku ana iku. Hatta tas taksil al akhlakul fasidah saengga sirna. Saengga sirna ku ilang ya. Al akhlakul fasidah apa tata krama kang rusak sampai kenakalan-kenakalan ilang kabeh. Enggak saidik yo sama tugasnya noto. Tapi bisanya kenakalan-kenakalan nak desa sama ilang sedoyo. Lho, ini kapan kaya ngono? Fayah mahaluha solih adat. Fayahul mongko manggun. Mahala ono ing panggonane. Ngono ayo. Ono ing panggonane. Sama umat deh, ya repot. Apa solihul adat, kebagusan-kebagusan yang kebiasaan. Solihul adat, kebagusan-kebagusan yang kebiasaan. Akibatnya nak desa kono malah apik-apik kelakuannya. Mergo apa pak? Mergo ditoto. Lalu notoknya arahnya sauroh. Sauroh sapi turuti. Itu ada titik. Wis ana titik ya leren, gak ana titik gak leren-leren dan gak ana titike. Nah, wabillahi taufik wal hidayah waridwal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.